Duduk mriki sedaya Jiro pira ki? Jumlahe. Jiro Lupatmo. Iya. Lian ora gontok-gontokan. Luar biasa. Didik aku ngene iki lho, Cak. Nyapa? Aku ki doyan. Nyapa ora nek urusane karo dalange kok. Ora urusane dalang iki didulang kudu manut. Mbuh tor gowo ijen kudu gecek aku. Kok anarkis men. Ya jombok padake karo gone kana. Kono sapa? Iki lho. Lah mosok gur mejeng tok iki lho. Ya omong no, wis kadung munggah kok. Mosok kadung munggah ra sida ya geteng ngopo? Lah kon teko aku yo rene to, Mas. Oh ngono ya. Yo iya. Oh, lah kok wis bar kono. Kono wis bar. Entuk duit sapa? Ingsun. Lah mosok aku nyangoni kono. Lah kono ya bar tanggapan kok. Lah kan mang. Oh iya ding. Kudune sampean dadi bintang tamu ning kono tak sangoni. Kula prigel, Mas. Ora takok. Lho kancane ditekoni aku ora mbok tekoni. Lah wis kenal Wis kulino. sentimen karo aku. Kulino awo. Angin sajroning atiku. Enggak. Enggora sampe. Gue kepang lho. Enak gak? Ora enek. Wah iya, ngestokake dawuh. Ah, sing didhisikke aku njaluk Dik Sinta Widya Palupi ngadeg bareng oh ya karo Mbak Yovika Listiarisma. Ngono ya, Mak. Ngadeg bareng berdua menyapa warga masyarakat ana ing Desa Karangsemi kang ngadani adicara bersih desa bengi iki. Wah ya, heeh. Sepote sing gumyak, sepote sing gumyak. Monggo Dik Sinta kalian Dik Yovika. Dadekke, yo sepote yo. Ae. Luar biasa. Selamat malam Dik Sinta Widya Palupi. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Selamat malam Dik Yovika Listiarisma. Nggih, wilujeng dalu Mas Dalang. Wah, menika sing setunggale asli Nganjuk, sing setunggale mijil saking Ngawi. Dik Sinta sampun lulus kuliahe? Nggih, niki nenggo wisuda. Nenggo wisuda, tapi sudah bergelar sarjana nggih. Nggih, nunggu SPK. Apa kuwi SPK, Nduk? Surat keputusan kelulusan. Oh nggih nggih. Ya ngono kuwi. Aku nek ora diterangne aku ndak sekolah lho, Nak. Nek ora diterangne ngono kuwi ra roh. Surat keputusan kelulusan. Ya, luar biasa. Calone gelarnya berarti Sinta Widya Palupi SPD. Wah, sarjana pededel. Loh, nggih Apa? mboten Mas. Sarjana pendidikan. Pendidikan. Calone bu guru nggih berarti? Nggih. Nek yang sing satunya itu sarjana apa? Dik Yovika? Seni, Mas. Sarjana seni. Wah, ambak presiden ning luar biasa pendidikannya ora kena disonggo enteng. Gitu. Dik Sinta? Dalam? Dik Yovika? Dalam, Mas. Dalam. Penontonnya komentarnya Dik Sinta gimana? Luar biasa mboten malam ini? Alhamdulillah niki luar biasa kuatah jan niki guyub rukun Mas. Nggih, heeh. Nek Mbak Yovika gimana? Nonton penonton Nganjuk iki piye? Nggih, sami anu Mas, rame. Rame, heeh. Nggih, sing putri-putri ibu-ibu ngagem jiblab sedanten. Jilbab. Jilbab Ya, nggih. jilbab, heeh. Terus sing bapak-bapak ngagem peci sarungan. Ayo. Pun kados mirsani pengaosan. Loh, warga masyarakat kene lho, Nok. Sinta karo Yovika, Dalam. warga masyarakat kene iki ora nggur tresna karo kabudayan, ning agamis spiritualnya itu tinggi. Oh. Tak titene melo adane sak meng lho. Nggih pripun? Kaya masjid Karangsemi duwaten. Allahu Akbar penonton Karangsemi geruduk nonton wayang. Wah.
Mboten salat riyen. Lah iya salate engko bar limbukan ku salat sik disambi. Selaisu iki, Mas. Selaisu. Nggih, ibu-ibu sing lenggah teng isor wit ati-ati mengke nek roke dileboni anu lho, gremet-gremet orang-orang. Kowe wis enek legginge kok, Dik. Jero iki jadi jero daster ya enek legginge. Dadi pun antisipasi riyen. Antisipasi. Dik Sinta, Dalem. adicarane bersih desa. Desa Karangsemi. Karangsemi. Nek pancen kowe sarjana pendidikan ketono ilmu dan kawruhmu. Yo. Pendidikan calon guru itu harus tinggi IQ-nya. Ngece, Mas. Ngece. Karangsemi iki nek menurut kacamata Dik Sinta Widya Palupi iki ora mung desa. Ning iki iso apa ora? Nggur sak desa Karangsemi iki mbok onceki no iso apa ora? Dioncaki ngono. Maksudnya diartikan Karangsemi itu apa? Nggih, coba. Pripun, njajal. Persuku kata ya. Nggih. Persuku kata. Wah iki sapa iki? Apa ki, Mas? Iya, anjing. Ki rombongan sapa? Ki mang apa yo bare nek karnaval to, Mas? Ora to? Iki nyapa nyusul barak. Ngero. Wo, ki bar tanggapan ning Joseto ki to. Ya enek wis bar lho. Aku bar saiki. Ungu. Jan kaya widodari. Gak terong. Iki tanggapan ning tangga desa, engko rasa njaluk bayaran ning aku lho ya. Ayo duduk sini dulu. Nah, duduk mriki sedaya siro pira ki? Jumlahe. Jiro Lupatmo. Iya. Iya. Iki jane lakon apa? Kok kaya tobong. Wis lungguh sik. Wah, ngero. Wera salim aku. Wo. Hau. Anu ki, Terah Mojopahit. Terah Mojopahit cean. Heeh. Dek Sinta. Dalam. Kembali ke laptop. Kembali. Artikan desa Karangsemi menurut Dek Sinta Widya Palupi. Karangsemi. Pertama suku katanya adalah K. K. K niku artinya nopo Dek Sinta? K. Kabudayan lan kesenian tansah diuri-uri. Luar biasa, tepuk tangan dong. Cocok mboten, Cok? Cocok. Buktinya agenda rutin tiap tahun tetap nanggap, Pak. Wayang. Itu K pertama. K. Terus kedua disusul Ra. Ra. Rangkaian acara wayang ing dalu menika minangka tandha syukuripun warga masyarakat Karangsemi. Luar biasa. Mas Herman, tepuk tangan dulu Mas Herman. Itu karang, terus barang senututi. Senututi. Oke. Menika menapa? Sedalu natas anggenipun gelar wayang. Menika minangka agenda tiap tahunnya. Agenda rutin tiap tahunnya. Cocok mboten, Cok? Cocok. Oke. Karang terakhir mi nyusul. Mi apa? Mi suwi maratuwa. Apa mi apa sing apik? Milih dalange ya sing Joko. Sing ganteng. Ora kambun wedokan. Amin. Nah. Iki yogane iki ya enom-enom. Ora ana sing budha. Oke. Sindene niki nggih ayu-ayu. Ora ana sing rondo. Ora nek. Nah, sing paling penting, Mas. Paling penting? Murah. Kena dicicil. Alhamdulillah. Ninggal KTP. Nah, rungokne lho Bu Kepala Desa, murah kena dicicil. Tapi ninggal KTP. Ninggal KTP, Mas. Iya. Saiki yo pika. Nah. Nggih, Mas, pripun? Desane Karangsemi. Nggih. Kecamatan Gondang. Ayo. Iki persuku kata, nek persuku kata kepenan nggur loro tok to, Gun karo Ndang. Saiki per huruf. Nggih. Kecamatan Gondang. Kecamatan Gondang. Gondang menika kan
terdiri dari 7 huruf. G O N D A N G. G pertama. G menika guyub, Mas. Guyub. O. Ora. N. Nate. D. Dredah. A. Amarga. N. Nunggal. G. Gegayuhan. Nek digabung. Guyub ora nate dredah amarga nunggal gegayuhan. Beda agama ora gendro, beda panemu ora padu, beda pilihan ora gontok-gontokan. Luar biasa. Didik aku ngene iki lho, Cak. Saiki doa terbaik. Nek nggur ndongakne muga-muga ayam tentrem kathah rejeki kuwi akeh. Saiki dongane kudu seni itu lewat seni. Ndongakno lewat parian Dik Sinta. Parian. Ayo. Nggih, Pak Barok mungkin nyatus, Pak. Doa terbaik apa? Nama parian iki. Parian. Oh, ngoten nggih. Kembang turi. Oh, nganggo laras. Ora to, Mas? Barang nganggo laras ora? Oh, ngoten. Kembange menur. Kembang turi, kembange menur. Warga Karang Semi. Heeh. Tansah urip makmur. Allahumma amin. Kudu tetep rasa nganggo laras. Amin ngono kuwi. Terus neh siji neh. Parikane siji neh. Siji ndak krasa, Nduk. 200 berarti. Parikan siji ki 100 ya, Nak ya? Nggih. Jam. Parikan siji 100. Ayo, satu lagi. Kembang turi malih nggih. Ora apa-apa. Kembang turi. Iya. Kembang Samboja. Artinya? Warga Karang Semi. Heeh. Mugi bagya mulya. Allahumma amin. Saiki yo Vika. Parian berpantun rian, Nduk. Nggih, kula tak mboten saged laras nggih, Mas. Oh, biasa datar. Nggih, mungkin nek dilaras niku ya urung genah kok ditambah hiburan. Ayo, parian doa terbaik Karang Semi. Yuk. Karang Semi. Mangan kuaci, kulupane bayem. Mangan kuaci, kulupane bayem. Okay. Artinya? Warga Karang Semi mugi-mugi ayam tentrem. Amin. Terus kedua, pariane. Ben padha dua-dua, pariane padha lorone. Nggih. Ayo. Mangan kuaci ning pinggir kali. Mangan kuaci ning pinggir kali. Artinya? Artine warga Karang Semi mugi-mugi kathah rejeki. Amin. Sinta karo Yovika. Nggih. Aku yo duwe parikan siji lho. Napa? Mangan kuaci ning nggon peteng. Napa? Rondo Karang Semi meteng bareng. Lah niku lek yo bidane bingung lek arep ngatasi, Mas. Ora apa-apa lho iki lho contone luar biasa kaya ngene iki lho. Jentrek. Leh kaya terong. Nah, iya. Nggak iso gilar. Sadurunge tetembangan, anu ya, iki ngaturke caping gunung. Oh, ngoten. Caping gunung jengleng. Ayo. Ning jengleng yo pektor no. Ayo, sing jengleng pektor. Ayo kesini tor. Ayo. Ora takon jaran. Ayo to. Kaya kentekan banyolan terus jangkir walik ngono ya. Sini. Jan luar biasa. Ki suwi ijen lho Sin ki. Nah nggih. Anu sibuk tugas akhir. Iya. Kula kinten dipecat, Mas. Bisa mik. Mas Vektor, siap menjenggleng Dek Sinta dan Mbak Yovika? Ayo siap dong. Tapi jenglengnya kudu ada perbedaan loh ya. Perbedaan? Dek Sinta itu kuliahnya di Surabaya. Oh. Jadi karakternya keras kasar. Kasar, wong etan loh Mas. Nek Mbak Yovika terlebu kulonan. Kudu alus, genjlenge kudu kebak ing reh tata krama. Mataraman. Sik totor lha engko jengleng aku iki krasa ora tekan gone ora sik.
Piye ya lah ngomong terusan. Nah, aku paling rodok krasa ya, Mas. Rodok krasa. Jek nek aku iki piye, Jal? Aku dhewe gak iso bayangke lho, Jan. Itu. Yo. Ayo. Anu dulu, Adik Sinta dulu. Sing kasar sih. Oke, iya. Mangga Dek. Saben wengi nyawa awal-awal rodok lumayan. Aku yo jenglengan ya Victor. Pokoke sing penak aku mah nek ra penak. Ya wis to, tak garap halus. Mataram, Mas. Mataram. Dipasno lho Victor. Pasno lho. Nanti pas. Genduk to, Mas. Aja kena ketatap. Kurang sik mbok incengi. Sak pinten, Mas? Halus Mataraman, halus tor. Iya. Terus nyembah. Nah, Mataraman no halus. Apa toter kok ora krasa belas? Kosek to, ngladeni wong halus karo wong kasar ki tetep ana rambatane. Oh ngono. Ya Pika. Dalem. Mosok urung kacek, Nduk. Dereng kacek blas sih, Mas. Ya ampun, balik Sinta. Majapahit, Mas. Yo. Enggak aku. Makanya melak gemake Tak waplok. Lino. Ayo. Nyawang sinden rombongan liyane, rombongane dhewe sik dintekne. Iya ya sono. Bablas. Rombongan ya. Kowe iki setugle wis clutak. Trutak. Ayo ber. Werong karo entek kok iso. Iya, entek. Ayo. Maaf ya, Mbak ya. Tangane lho. Gunung Mataraman. Balik yo Pika. Yo. Piye? Kok ora anu blas sih nyapa dosane nggenmu fungsi ora? Iya ra penak ki, fungsi ora lah masane. Lah kok modele kaya keran ngono ya. Lah ya nyenggol me ora lho, Tor. Hah? Nyenggol me ora kok. Lah urung tak sembung. Oh, biasanya mbok sembung dhisik. Tak sembung, galih asem ngono kae biasane. Ayo yo Pika. Oke deh ya. Ayo Pika. Wes. Hei. Tangane nakal. Tak tapuk lho engko. Oh, tapuk ngene. Ya.
Kusik. Urung kok kesusu ya to. Majapahit tok. Pahit tenan nek iki yakin. Majapahit ya. Panas udan. Sintase. Yopika. Kita. Ya Allah, lucune anake Capa iki ya Allah. Ngelak, oh adeke ngelak. Dimiki. Adeke ngelak Desi mesake. Pempese didelok sik, Mbak. Yup. Sik to. Yopika iso ngudeke dawa kok tangane kok. Adeke oh luwe gedang, Mbak. Biasane nek bocah cilik kan ora untu to. Sik nyapa. Nyapa kok iso ndang iso nyapa. Jawa. Kok guyu lho. Opsine ana loro, Mas. Nyapa? Ki antara dolan karo ya. Kok iso? Doyan karo yo. Kok iso doyan karo ya? Doyan mergo nom. Heeh. Ora doyane kok. Walah. Piye ya saewuan aku. Kudu doyan, bocah cilik kudu dipamah. Nah, aku doyan. Rumah kene sik. Nyapa? Nah, aku ki doyan. Nyapa ora nek urusane karo dalange kok. Ora urusane dalang iki didulang kudu manut. Ya. Nek ra dipamane gumong ayo nak. Sik to. Jare manut. Anu maksudnya yo nek bayi mosok wis iso ngencik imboke. Kencik. Lanjut sik. Wah, kopine pahit ora. Angeten. Heeh. Panas hutan panas haling-haling tapi Biasa mawon. Kok anarkis men. Ya jembok padake karo gone kana. Kono sapa? Pengibot lho maksudnya. Kibotane. Cah cilik mboten pareng nah. Nek nakal didukani Ibu. Nah ya. Bu, mi Bu. Oh mi kopi mulai. Wow. Mi Bupar sinem mriku. Walah wis kadaluwarsa nek iki wis. Kok iso lho? Ya lek sepura sik. Dari 10. Sungkem sik wis sesepuh lho. Wis sepuh ning kene. Sesepuh. Ayo. Heeh. Natian wadon sareta Mas yo.
dilanjut. Sekar bisa nyawa guna desa jati raja kene juga anu ya duduk ya. Nggih, Pak Mas. Iki lho aku arep nekoni para-para kencana wungu iki lho. Kencana wungune Trisil. Berdiri iki mengko ndi? Ngene iki aku terus ora nyangoni ngono beban lho pikiran iki ya. Oke. Kok mulai lho. Kok iso mulai lho. Lah mosok gur mejeng tok lho. Ya omong no, wis kadung munggah kok. Mosok kadung munggah ra sida ya getun no. Sik ta Mas Akbar. Piye? Kowe salah panggung apa piye? Ki engko itunge piye? Itu lek sampean mau bar tanggapan ning ndi? Aku tanggapane cedak kene. Mojo Seto. Heeh. Lah sing ngongkon nyusul sapa? Aku dhewe karo Dik Barok. Pakku to. Heeh, piye nek WA piye? Anu tanggal 20 Akbar mayang ning Gondang nang Karangsemi. Karangsemi terus. Tulung yo teko. Terus. Dadi pas aku macak teko ngene terus engko itunge piye makane aku takon. Maksudnya Pak Barok ya gur teko ngono lho. Lho. Ya gur teko, ora nyinden. Wah, nggih to, Dek. Nggih, kok iso Dek. Lah iki ngopo? Iki nyapa kok disusul barang ngopo? Lah kon teko aku ya rene to, Mas. Oh, ngono ya. Ya iya. Oh, lah wis bar kono. Kono wis bar. Loh, ngene lho Mas, awake dhewe iki semakin mahal semakin singkat ngono lho. Oh, ngono ya. Yo iya. Apa ngono ya cah rencana? Semakin mahal. Ngono ya. Astabrata esuk ya ngono ya. Iya, jam 1 kudu bar. Dadi saya mahal, saya dilu.
saya singkat durasine. Iya. Iku yo genana karo Dek Barang lho, Mas. Mesakne bocah-bocah wis do macak cantik-cantik ngene terus ora kon nyapo-nyapo terus ora disangoni lah yo mesakne. Nggih, Pak Lurah nggih. Wis ngene Bu Lurah. Bu Lurah. Wis ngene wae. Ki sok to, aku ning dhuwur pangku ora nggo dhuwit. Sinden 1, 2, 3, 4, 5 sok isuk nyusul ning omahku. Nyapa nyamamu? Lho jare njuk sangu. Yo saiki dadak nyamamu nyapa? Lho dalang ning dhuwur panggung kok ora ono nggawa dhuwit no. Kok iso masak. Lah dhuwitmu digawa Dek Barok ngono kok. Ya Ya Mas, ade iki sesama seniman ya to iki nek Mega. Iki jan lagi eruh kabeh niki kula. Ya dijak, kudune rombonganmu iki lho, ping masuk. Mosok pink karo ijo. Oh, ngono ya. Dadi pink karo ungu ki sik matching. Pink kok karo ijo gak matching. Ya digawe sing nabrak pancen. Oh, pancen ngono. Iya, no. Sisteme ngono kuwi. Ya. Iki kon medhon genti awak dhewe sing nyindana medhon. Aja. Medhon. Aja. Iso medhon lho Mas aku. Mbak Prigel menika sudah saya anggap seperti kakak kandung saya sendiri. Oh, lek kakake berarti yo nyangoni kok medhun. Lha sing nyangoni kan kakake to kudune. Nggih, kakake. Lah iki bengi iki sing mayang sapa? Ingsun. Lah iya, sing entuk dhuwit sapa? Ingsun. Lah mosok aku nyangoni kono. Lah kono ya bar tanggapan kok. Lah kan mang. Oh iya Dek. Kudune sampean dadi bintang tamu ning kono tak sangoni. Sik to, dalang kok kon nyambi bintang tamu iki lho, Mas aku. Nek dhisik. Sore rono dhisik dadi gentenan. Nah iki sesama seniman kudu saling support, saling menghargai. Sik perkenalan singkat ya, singkat. Namanya sapa iki? Nah, kenalan dhewe-dhewe, nyekel mic, Mbak. Nyekel mic. Serene Ranjel kapok we dipajang. Nama panggilan. Ayo sing Mbak. Saya Raras. Raras. Oh, iya. Yang sebelahnya singkat-singkat saja. Nggih, kula Tika. Tika, Raras Tika. Terus yang satunya? Kula Tia. Tia. Yang satunya? Kula Mega. Mega. Kula Prigel, Mas. Ora takok. Lho kancane ditekoni, aku ora mbok tekoni. Lah wis kenal kulino. Wis sentimen karo aku. Kulino awor. Loh, awor. Sak panggung. Ya. Matur sembah nuwun, Ibu Lurah ya. Ibu Lurah sampun nimbali Astabrata. Sak rombonge ya Mas. Muga-muga Karang Semi tansah pinaringan kesehatan, kelancaran rezeki, panjang umur ya Mas. Amin. Berkah barokah, panen berambange muga-muga tansaya melimpah. Amin. Ya, wes aku tak medun. Kok iso medun iki lho? Lah, sinden larang kok Mas, yuk kenalan tok mbok kok nyanyi. Pani piro? Sak lagu bareng sak lagu. Ngut gek medune kanca-kanca. Wis sak lagu sembarang wis arep. Lagune apa? Tahlilan yo kena. Aku ora wani ngarani mergo ora mbayari ngono lho. Iya. Kuwi lho, Pi. Apa? Kuncine apa? W ning C apa piye? WC. Apa, Mbak? Lagune sing rame apa sing kalem, Pak Bu? Ya rame. Rame. Sing rame? Heeh. Sing kira-kira kabeh nyanyi ngono. Anu ya Mas. Sing ngangge gamelan mboten? Ah ya ora apa-apa. Ninggal katresnane ya. Oke. Ya ninggal. Ini tadi juga permintaan tuh. Saking? Bulurah ninggal katresnane. Oh, Bulurah. Ndi tok Bulurah jane? Cek lenggah mboten. Oh menika nggih matur suwun Bulurah niki ninggal katresnan dari sinden-sinden penyanyi AM. AM menika singkatan dari AM Anggur Merah. Anjar Wening Musik. Anjar Wening Musik ya. Musik AM aku tak red label. Tahun ngarep. Enak topi miring, Mas. Mas, tahun ngarep ya toh. Iki kan nyadran toh. Tahun ngarep genti awake dhewe ning kene. Akbar ning Mojoseto. Ya. Ya. Ya, Mas. Ninggal kertas langsung seragenan wae ya. Yo. Langsung jaranan mau aku seragenan. Oh, oke. Jaranan no. Ayo kita blocking tempat, guys. Blocking tempatnya, guys. Ini panggungnya sangat lebar, jadi kudu blocking tempat. Mega lek gak sedang buri terap, Dek. Ya. Yo, ninggal katresnan Astabrata bersama sinden-sindesnya AM Anjar Wening Musik. Yo.
dangdutnya ya, saya kedua ya Mbak Gel ya. Gedruk Mas, gedruk. Oh gedruk iya ya. Anu gerakane sing kompak lho. Iya ya. Tenang ae. Anu nggo jaran gak? Gue rasane. Nggo kepang lho. Enak gak? Ora enak. Sik tak tuku bar iki. Ya. Yo yo. Lah sampean dadi jarane apa? Ora. Enggak, maksudnya ki ya sampean jarane kene karo aku sing nyanyi ngono maksudnya. Enggak, pun mboten. Saru dalang kok ngadeg. Alah. Yo. Ya. Moga. Ojo lali bawaku. Kita kapan toh satu panggung? Sik suwi. Sik suwi. Kanu lho, golekno job Kalimantan neh lho. Kowe sing ngenyangi Mas Badar lho kowe. Tempuk aku. Salahmu ra iso. Salahmu dadi dalang ki aja kelarisan ngono. Ya. Mas Akbar. Terima kasih banyak ya atas waktunya. Ngapunten, aku lan kanca-kanca ganggu sampean. Mboten ganggu, malah seneng, malah bombong, malah bunga. Terima kasih ya. Terima kasih banyak. Mbak Prigel, Mbak Mega, Mbak Tia, Mbak Tika, kali Mbak sapa mau? Mbak Raras. Mbak Raras. Mau milih sampean milih sing ndi, Mas? Lah mumpung ning kene to. Iki milih maksudnya nggo tambahan sinden Asta Brata atau milih sebagai konteksnya apa? Tergantung penampamu. Yo tambahan sinden toh. Tambahan sinden. Nah, aku tetep setia ning Mbak Prigel aku. Loh, aku gak termasuk, aku sing tekon iki lho. Ogah aku dadi grupmu. Bro. Males aku dadi grup. Masuk kabeh, Mbak. Masuk kabeh ya, sok ben dijak kabeh ya, Mas. Ayo no. Sak grup ngene ya, Mas ya. Yo sak grup anjar wening musik karo Asta Brata sok ning Kalimantan. Oh ya, amin. Golekne donatur sik. Ya. Terima kasih, muga-muga masyarakat Karangsemi sehat selalu. Amin.
selalu terhibur ya Mas. Amin. Muga-muga ndang enek pagelaran wayang neh dalange Mas Badar. Mas Akbar. Ya ya. Wes, terima kasih banyak. Sehat selalu. Aku nyuwun pamit karo kanca-kanca ya Mas. Nyuwun ngapunten. Aja nesu to sayang. Tak cium lo kamu. Wah. Wes. Enek dalang gampang nesu sesuk setruk. Oh, ora sing sering jogging kok. Ya. Matur nuwun, matur nuwun. Anu Dek Barak matur nuwun nggih. Iya. Gitu. Apa engko Caca mulai montorane gonjane siji-siji. Itu rumang satiku. Iya, nggih. Iya, makasih. Wah, wis ndang mantuk, ndang leren. Masaku. Iya. Oh iya, sian. Nuwun, diteruske nak. Ngaturake pamundutan yang belum dipinangkani. Oh ngono ya, Mak. Sik menyelam sambil minum air, maca-maca. Oh ya, nyimak Mas Dalang waris Sugiono Surabaya. Oh ngono, ana meneh. Mas, kula nyuwun dadi ati saking Pak Agus, Ketua Sarujuk Balikpapan.